Denika. Jokan saya dipetes waspo anggiring jiwa manjing Syukur argo dengan jokan saya dipetes waspo anggiring jiwa manganjur laku ning angin gugur agraning araga Guru Gurnita kagiri kiri wah mati aku mati tenan aku ketaman wujute jala pedhut kaya dilolosi sing dadi otot bebayuku mati tenan aku ora iso mubah Bratasena ora iso musik aku ora iso nglawat wah Kunti ibuku sing gedhe pangapuramu aku ora iso mulyake para kadang-kadang Pandhawa Dwija Kangka kakangku aku pamit mati Permadi Binten Tansen adiku sing tak tresnani kakangmu pamit mati aku ketaman jala pedhut aku ora weruh lor aku ora weruh kidul awit saka dayane jala pedhut nganti ora iso nglawat ayo sambato kowe mulane aja gembelo sing dadi sirahmu wani ngobrak-abrik wujute wana marta ayo mudhar ora kowe aja nyiksa aku kanthi cara mangkene nek pancen arep mateni Bratasena patenana pisan aku nanging aja mbok siksa kanthi cara mangkene piye kowe njaluk mati sek kowe kepenakan kowe 7 dina 7 bengi diapurmu ora ditulungi wong mudhar dhewe bakale mati tenanan aku duh Gusti kula nyuwun pengayoman Dewa Ayamana Bratasena sapa wae sing ana manggon ana alas iki tulungana Bratasena tulungana panandangku Bratasena janji Bratasena sumpah sapa wae sing iso nulungi panandangku yen lanang tak anggap dulur yen wedok tak pek bojo
tali geni kaki muga kawruhana den waspada ing jaman tali geni kahanan ora gumuruh kontrang kantring prajalma hutan tangis banjir getih sarah balung kinobar kobar dahono sinumatalining geni kobar isine bumi kiri korohang geteri jerit isine bumi ho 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 sesaing panandang jagat ngaget manas makantar kantor kahanane ya kahanane geni daya geni kuasane ya geni idune geni tumindak geni rakyat geni pemerintah geni bondo geni jagat dapat geni
waspada ngadepi zaman tali geni sabar sabar winawar mungkar nafsu asih tresna ing sasana asih padhesan mapayo ayune bumi. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Wah. Selamat pagi, Truk. Selamat pagi, Dik Bagong. Pagi, Mas Petru. Ayo. Alhamdulillah sujud syukur ngarsaning Gusti Allah Ta'ala. Isih ketemu ana ing pathet sanga goro-goro. Heeh ya, Le. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Bot-botipun kula Mas Gareng Dik Bagong nampi timbalanipun keluarga besar ingkang mapan wonten ing Untak Surabaya Universitas 17 Agustus 1945 anggenipun ngawontenaken wingi adicara Dis Natalis ke-67 ya Truk. Nggih. Mila kula ngambali atur kula wonten ing ngajeng piye Le? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk sapa wae mboten supe kunjuk pepunden kula nuwun inggih Bapak Rektor Bapak Profesor Mulyanto Nugroho pancen kaya mengkono Mas Gareng. Lan uga mengucapkan terima kasih untuk semua panitia. Ayo panitia yang ikut andil ya kuwi untuk terselenggaranya suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini ya Mas Petruk pancen kaya mengkono. Panitia keluarga besar Untak Surabaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal ngaturaken agenging raos panuwun. Wah iya lho Le. Dasare awake dhewe sowan mrene lagi sepisan niki tambah sedulur fa insyaallah tambah rejeki. Wis dadi agenda rutin, pun dadi agenda rutin. Tiap tahun Untak selalu menyelenggarakan seni dan budaya wabil khusus pagelaran wayang kulit. Jenenge nguri-nguri budaya tur ngurip-urip budaya. Apa beda, Gong? Beda. Ing antarane nguri-nguri budaya karo ngurip-ngurip budaya ki beda. Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng tok Mas Petro. Oh, nggur seneng tok. Heeh. Seneng campur sari ngono iki nguri-nguri campur sari. Ayo. Seneng jaranan, seneng wayang, nguri-nguri wayang. Heeh. Ning nek ngurip-urip kuwi gelem ngenekne, gelem nanggap. Oh, ngono. Dadi beda-beda wis pilah. Heeh. Ya pancen ora kleru kok Mas Gareng Dik Bagong. Keluarga besar Untak Surabaya tiap tahunnya menyelenggarakan wayang kulit mergo napa? Ambak nggur sak wayang-wayang niku ora mung tontonan ya Le, mboten. Ning tontonan sing di dalamnya ada tuntunan dan pesan moral, tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Oh ngono. Pun tok dalange sinten mawon, lakone wayang apa wae, kuwi mesti ning jerone mengajarkan tentang amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno, makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Suradira jayaning rat suh brasta tekaping ulah Darmastuti. Sing bener bakale jejer, sing salah bakale seleh. Wo ngono ya Le. Apa wae lakone, sinten mawon dalange. Pasti inti sari dari cerita wayang iki kaya mengkono Mas Gareng. Wah, iya ya Le. Tur karo menehe wayang kuwi ya luwes, wayang kuwi luwes. Dijak piye ae yo gelem. Maksude acara apa wae kuwi ya mathuk, kuwi ya pas. Iya. Wayang ana ing ibarate ana ing akar rumput utawa sing sering ngenekake bersih desa nyadranan. Ayo. Kuwi mesti wis segojangan ya nek ngenekne wayang. Terus dikek ning instansi kaya dunia akademisi kaya malam ini ning kampus yo gelem, temane pendidikan yo gelem. Wayang mlebu pondok, wayang mlebu sekolahan. Ayo. Aja ta ngono wayang dienggo politik ya kena. Lah iya. Mula kuwi. Mula
para sarjana sujaning budi biyen nate ngendika jika politik itu kotor, seni dan budaya yang akan membersihkannya. Ngono ya Le. Wah hebat luar biasa. Menika masih sowan komplit. Sowan komplit, kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca pesinden, kanca-kanca musisi. Jenenge wayang niku nut jaman kelakone. Selalu berkembang sesuai dengan zamannya. Wayang zaman saiki iki dileboni budaya liya apa wae masaku pantes. Minangka dadi kawat sampiran utawa selingan. Wayang wis to saiki budaya apa sing ora mlebu ning wayang. Campur sari mlebu, ludrukan mlebu, ketoprak mlebu. Ayo. Gambyong, iya. Kabeh saiki mlebu ning dunia wayang, pancen wayang niku fleksibel gitu. Terus penontonnya barang ya jenjem, penontonnya lungguh. Ngono ya, Truk. Wah, Jan, alhamdulillah wa syukurillah ya, Truk. Jan, bombong kawaran bungah tenan nok Mas Gareng Dik Bagong. Isone Petruk Mas Gareng Dik Bagong sowan ana ning kene nggur uyung-uyungan nyengkuyung donga. Ngono ya, Le. Muga-muga setelah acara yo nggih menika Disnatalis Untak Surabaya. Semoga kedepannya Untak dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin amin ya robbal alamin. Uga mahasiswane semakin berprestasi. Lulus saka Untak dadi menungso sing piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama, menjadi manusia yang berkualitas. Ngono ya. Nek aku ya percaya nek lulusan Untak iki mesti dadi menungso sing berkualitas. Amin. Saiki mergo nek nggur lulus ngono tek kuliah nggur ngoyak ijazah akeh tunggale. Iya. Ning bar lulus kuwi ayo dadi menungso sing saktenane, menungso sing berkualitas. Diwiwiti saka nalika jaman kuliah. Diwiwiti saka jaman kuliah mergo benteng idealisme terakhir di era sekarang Indonesia adalah mahasiswa. Wah ngono ya, Truk. Ya, saiki menyelam sambil minum air, gegojekan. Miat lang neng kalang janaglar pandamuncar ong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ya jagat ya dewa ya Bathara aranku Dewi Arimbi mburi saka negara Pringgondani ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang paribasane ngangklang jagat merga aku mrihatinake negaraku kang mapan ana ing negara Pringgondani. Negara Pringgondani kang den cekel kelawan kakangku Kakang Arimba. Kang rina pantarane wengi tansah ndeder watak nista budi candala. Kaya ngene iki mesti wong jaban rangkah wong liya ngarani yen wujute buta, yen wujute raseksa, yen wujute raseksi mesti duweni watak angkara murka. Ing ripalungguhan iki Dewi Arimbi bakale nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Arimbi kepengin ngetokake
Dupeh wujudku ra seksi nanging aku duweni hambek ingkang luhur jiwa ingkang utama. Sapa wae pawongan kang butuhake bantuane Arimbi bakal tak asung pambiyantu dina iki. Sikra kang para tumingal palugon lagune nglekas lukita linuding kidung kadung kadareng hemong yen ora sisip kang dadi panduluku lah kok iki ana satriya kang nandhang katriwandan ketaman wujute pengabaran ketaman wujute jala pedhut nganti lumpuh sing dadi bayu anggane panjenengamu kuwi sapa Raden? Wah, aku Raden Bratasena atmajane Prabu Pandhu lan Dewi Kunti. Paduka Raden Bratasena atmajanipun Prabu Pandhu Swargi kalian Ibu Kunti Talibrata mijil saking negari Ngastina pancen bener. Wela dalah Raden. Iki ana wujute wanita kang marepeki marang Bratasena kang nedheng katriwandan kowe sapa? Nderek tepang Gladiwanuh wingking saking pringgondane nami kula pun Dewi Arimbi. Arimbi nuwun inggih. Paduka Raden Bratasena, aku kena kemayane jim kang sarta Gandharwa ingkang mapan ana ing alas Merentani. Aku kena pengabarane Gandharwa ingkang mapan ana ing Wanamarta kene. Kowe Dewi Arimbi saka Pringgondani. Wong tuamu biyen jenenge Prabu Tremboko. Nggih. Sudarma kula Prabu Tremboko nek ora kleru. Prabu Tremboko biyen isa tumekaning pati. Sing mateni Sudarmaku ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Lelakon kepungkur boten usah dipun rembak. Lelakon kepungkur boten usah dipun rembak ingkang sakniki kemawon dipun tanduri bebuden ingkang rahayu mangkono Arimbi. Nuwun inggih. Pranyata luhur sing dadi watak lan gegayuhanmu. Kula ingkang badhe ngusadani Paduka Raden Bratasena ingkang nedheng ketaman katriwandan. Lahing kono tawau sedakep saluku tunggal nutupi babanawa sanga hangeningaken panca indriya. Panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhikara. Anut maring giwaning kekayun-kayung-yun angayati ayaning parutama. Kaya mati sajroning urip sajroning pati layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati
Jati-jatine Risang Dewi Arimbi senadyan wujude raseksi nanging pranyata jalma ingkang cinaket kalian Bathara gandeng kelawan gustine pramila sagebyaring tadhit wonten punang prabawa angin andadosaken waluyaning Raden Bratasena. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine ing ngaturake agunge panuwun marang Arimbi bocah Pringgondani kang wis paring tombo kang wis paring usada marang Bratasena. Nun inggih dawaos sami-sami Raden. Bratasena wis kadung sumpah, Bratasena wis kadung janji. Paduka janji menapa Raden Bratasena? Sapa wae sing bisa nambani Bratasena kang nedheng ke taman Jalapedhut yen lanang tak anggap kadang Sinarawedi. Kalamun putri bakal tak pek dadi bojoku mula kang saka iku Arimbi. Mula kang saka iku gelemo kowe Suwita dadi garwaku Purwita ngabdekake diri sak wutuhe marang Bratasena. Kowe Arimbi bakal tak pek bojo. Aduh. Mboten nama kula nampik ingkang dados katresnan paduka Raden Bratasena ananging kula menika ngrumangsani. Kowe ngrumangsani piye? Paduka menika satriya sing kondang. Keblat papat lima pancer sapa sing ora ngerti kekondangane Raden Bratasena dasare ya anake Prabu Pandhu Dewayana. Satriya kondang ingkang ambrebeki jagat. Gandeng kosok wangsulipun kula menika namung wujudipun raseksi utawi buta wedok. Kados pundi suraking jagat kaya apa poyoke wong akeh. Raden Bratasena sing gagah gedhe dhuwur kok duweni bojo kaya raseksi kaya kula kados ngaten iki. Arimbi, kula wonten dawuh, aja mupuh sing dadi rasamu. Bratasena yen wis kadung sumpah kudu tak tetepi, kudu tak lakoni. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Mula kang saka kuwi, senadyan wujudmu raseksi, senadyan wujudmu buta wedok apa meneh wong tuamu biyen sing mateni wong tuaku, nanging babar pisan kowe ora duweni rasa gething keburu sengit marang Bratasena. Malah Arimbi gelem nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang mbutuhake bantuanmu. Nadyan kowe raseksi, nadyan kowe buta wedok, nanging sejatine kowe iki mutiarane para menungso. Mula gelemo kowe dadi bojone Bratasena. Yen kowe ora gelem dadi bojone Bratasena, tegese Arimbi uyung-uyung anyeng kuyung nyarujuki Bratasena mblenjani karo janjine, nglincati karo ucape dhewe. Semanten ugi kula Raden, kula menika nindakaken tapa ngrame ikhlas lahir terusing batin. Mboten gendong pamrih babar pisan. Menawi paduka Raden Bratasena meksa-meksa kula kedah dados garwa paduka, tegesipun Arimbi nggih nglincati janji kula piyambak. Awit ati kula mboten ikhlas. Duh, Sang Dewi.
mongko kandining tumuwuh salame mong awas eling lukitaning alam ing Arimbi kula wonten dawuh Gusti Ayu kowe gelem dadi bojone anakku Bratasena ya kanthi kowe gelem dadi bojone Bratasena tegese wis ora ana rasa memungsuhan ing antaraning Astina klawan Pringgondani nanging wujud kula buta wedok nanging wujud kula raseksi Gusti Ayu aja kuwatir rasamu tresna kuwi ora nyawang rupa tresna kuwi ora nyawang rupa amarga tresna kuwi uruping jiwa luhur senadyan Arimbi wujude raseksi senadyan Arimbi wujude buta wedok nanging pranyata duweni hambek ingkang luhur muga-muga ayune batinmu bisa anyembuh ayune lairmu Arimbi mandi ucape Kundi Talibrata kowe wis sulistya ing warna Arimbi. Wah. Piye iki mau critane? Arimbi kok malih ayu. Arimbi kok malih menik-menik kaya ngene iki. Kamangka aku malah seneng sing mau. Piye Bratasena? Kamangka aku malah seneng Arimbi sing kaya mau. Nek ayu menik-menik ngene iki aku arep piye-piye malah ra mentala. Ya wis tampanen kaya ngene iki wujude Sulistya warni. Kudune kowe iki bungah, kudune kowe iki bombong. Wis aja katrem ing rasa asmara ya Bratasena Arimbi sumenya sawetara. Kareben para Pandhawa ingkang nutuk anggone mbabat Wanamarta bangun negara nuwun inggih ngestaken dawuh Sang Gusti Putri. Bojoku punapa mirah ingsun Brehaten was pagong micil tuhu dahat tanpa karya sangkang rinemakan Gusti Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kraton Kajiman Wanamarta risang Prabu Jem Yudhistira nampi praptanira ingkang rayi Raden Dandun Wacana
Niyata rupa saking Gudha Sakura kula yen atanamu tusa sang seri Kakang Yudhistira aja enak kapienak dina iki Wanamarta kene ketekan pagebluk ingkang bakal ngendih kamukti ning para Gandharwa ingkang mapan ana kene. Yayi Dandun Wecana. Piye? Sumurupa Yudi, aja banget-banget anggonmu nggondheli kelungguhan ana ing bumi mrentani kene. Elinga Yudi, siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kuwi amung purbaning kawasa ingkang ngawruhi. Pun Kakang lan Siadi mapan ana kene iki janjane mung nunggu ngestu padha kelawan dawuhe Bathara Indra. Yen papan kene besok bakal dadi kamuktene para satriya ingkang luhur ing budi. Sapa satriya ingkang luhur ing budi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mula saka kuwi Yodi, mbok menawa iki wis titi wansine pun Kakang lan Siadi kabeh bali marang alam kajiman, ya alaming Gandharwa kang sinebut alam antara. Ya yen pancen kaya mengkono aku Dandun Wecana manut Maradyage ora susah dadak kesuwen enggal dipethuki satriya kang anyar katon iki mau Yodi lewata tepining lepen tempuran kang bening banyune karebene enggal bening sing dadi lelakon iki Dandun Cana. Kumaleng sing cenggolik jagone kuro rame amalungi mertandani wancine bos gagal enjang lintang panjerino mencorong bermangajak yen projet mayu tumandang makaya kumaleng sing cenggolik jagone kuro rame amalungi mertandani wancine bos gagal enjang lintang panjerino mencorong bermangajak nek projet mayu tumandang makaya. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang tejo-tejo sulaksana tejane satriya ingkang nembe prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten sinambating wangi Sang Prabu. Raden, kula ingkang reksa Wanamarta mriki ingkang sudi amastani kula pun Jim Yudhistira wingking kula menika kadang panenggak
ingkang nama pun Dandun Wacana, ingkang panengah Yayi Suparto dene ingkang kembar pun Jim Nakula lan Jim Sadiwa. Lajeng paduka Raden, kula pambarep para Pandhawa, nami kula pun Puntadewa dene menika kadang kula Bratasena Permadi lan ingkang kembar nenggih pinten kelawan tangsen. Inggih, kawuning ana Raden, kula lan adi-adi kula mapan wonten ing Wonomarta mriki namung dapur nunggu lan ngreksa kamuktenipun para Pandhawa. Kados menapa ingkang dipun dawuhaken kalian pukulun Bathara Indra. Mbok bilih Wonomarta mriki badhe dados kraton sarana kamukten lan kalungguhanipun satriya ingkang mahambek luhuring budi. Saking pamitang kula inggih namung paduka para Pandhawa. Mila Raden sumangga sakmenika badhe kula pasrahaken Wonomarta menika dados kamukten paduka Raden Puntadewa sakadang. Lah lajeng paduka sakadang badhe mapan wonten pundi? Raden, Gandharwa menika gadah alam piyambak ingkang dipun wastani alam antara. Lah wekdal sakmangke sampun titi wancinipun kula sakadang bali marang alam kula. Lan mugi kawuningan Raden, Wonomarta utawi kraton Amarta menika pinirang dados pinten-pinten wilayah. Wilayah sisih kidul wonten kasatriyan Jodipati. Wilayah sisih ler wonten kasatriyan Madukara, wetan wonten Bumi Ratawu, kulon wonten Sawojajar. Nanging punjering wilayah menika mapan wonten ing tengah ingkang winastan Kraton Amarta. Lan kinarya tetenger pasatemon menika menawi paduka Raden Puntadewa nggih Raden Dwija Kangka sampun kaju menengaken dados ratu mapan wonten ing negari Amarta menika, kula aturi ngagem asma kula pun Yudhistira. Nggih nggih ngestokaken dawuh Sang Prabu, kula sakadang nyuwun pamit Raden badhe bali wonten alam kajiman, alam antara. Digroncat para Gandharwa bali marang alam antara wauta kaya mangkono, ilang sipating alas dadi negara kang agung tur endah. Winastan negara Kencana Amarta ya Indraprasta arane. Dasare kraton Tiban gawe gegering jagat. Dalah Kundi, kula wonten dawuh, aku sing ora anak-anak kok melu seneng. Bejo kowe duwe anak Pandhawa. Kunti. Mendah senenge atine bojomu Pandhu, mbok menawa nyumurupi kahanan kang kaya mangkene Kunti. Anak-anakmu para Pandhawa mbabati Wonomarta wis kelakon dibabati iki malah wis antuk kelungguhan negara Amarta ya negara Indraprasta. Puntadewa, kula wonten dawuh Eyang Prabu Matswapati. Gandeng pembarepe Pandhawa iki kowe gelem ora gelem, kowe sing madeg dadi Nalendra mimpin kraton Amarta kene ya, Ngger. Nyuwun pangapunten Eyang.
ingkang tumandang babati alas menika sanes kula nanging Yayi Bratasena. Senadyan kula ingkang minangka pembarep nanging kula menika namung bebasan timun wungkuk jaga imbuh. Wo ngono, lakar kados mekaten Kanjeng Hyang. Bratasena, piye Matsopati kakekku? Kowe sing jumeneng Nalendra ana ing Indraprastha ya amarta kene ya ngger wegah. Loh, kok wegah? Aku ora iso netepi syarate wong dadi pemimpin. Syarate wong dadi pemimpin kuwi kepiye, Bratasena? Pimpinan ki nggone kautaman, nggone tata krama, unggah-ungguh budi pekerti kang luhur. Kamangka Bratasena iku ora iso basa. Yen aku nyekel peperintahan ana ing Indraprastha ora wurunga kawulaku dadi kawula sing uraan. Bratasena iki kewajibane mimpin prajurit. Bratasena iki tugase mimpin prajurit. Seksenana angger wong kok gaweane mimpin prajurit kok kon mimpin negara malah kawulane dadi kawula sing uraan. Wis tak borongke Kakang barep wae. Wah, Kunti. Mongko iki usume wong rebutan kursi. Kursi areng nglungguhi wae kok ya ora gelem. Untadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang. Gelem ora gelem sing dadi ratu kowe mekaten Hyang. Ya. Inggih menawi mekaten kula namung ndederek. Lah, yen kowe wis nyaguhi dadi ratu kowe njaluk busana sing kepiye? Matura. Kowe arep gawe makutha kencana? Gawe praba apa kaya Kanjeng Hyang iki gawe tropong kencana kelawan praba. Piye? Dwija Kangka? Hyang kula badhe matur. Piye? Ingkang sinebut ratu menika busananipun menapa darmanipun? Piye? Ingkang sinebat ratu menika busananipun menapa darmanipun? Lah ya alah piye nek ku nyauri iki? Puntadewa ketoke wonge ora ndayani ning omong sak omong kok le mentes. Ya wis, saiki karepmu piye, Dwija Kangka? Ngaten nggih, Hyang. Menawi pamanggih kula ratu menika sanes babakan busananipun. Nadyan busananipun mompyor tuladanipun Kakang Jaka Pitana nanging tetep kurang wibawa. Amargi tindak tandukipun tebih saking sipating Nalendra. Bener, Ger, bener. Lah saiki karepmu piye, Puntadewa? Kula prasaja kemawon sakwontenipun kemawon Kanjeng Hyang. Malah gelang lan ngangkrangan kula, gelang lan ngangkrangan kula badhe kula lukari. Lah banjur makutane kula tetep damel gelung keling kados mekaten kemawon Kanjeng Hyang. Gusik to? Kowe kok nggawe gelung keling kok mbok ugemi iki dasarmu apa? Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Ingkang gelung menika Kanjeng Ibu. Awit kula alit kula sampun dipun paringi gelung keling kalian Kanjeng Ibu. Menawi kula ndamel makutha ateges kula kedah nglukari utawi ngrucat gelung keling kula. Yen kula lukari mendah kados pundi cuwanipun Kanjeng Ibu kula adamel cuwanipun Kanjeng Ibu kula ajrih Hyang. Gadah kula namung ibu. Kula sampun boten gadah bapa tetep kula pepundi menapa ingkang dados paringanipun Kanjeng Ibu kula. Jagat iki angger ana Puntadewa genep 4 tentrem donya iki. Ya, aku sing ora bapak kowe kok melu bungah. Dane anakku cah 3 lanang kabeh kok ora enek sing rukun. Wong pak isik meger-meger urip kok wis bingung dum-duman warisan. Lenyengkake wong tuwa ya. Kowe arep nyandang kepiye? Tak sumanggakake Puntadewa. Nuwun inggih Kanjeng Hyang. Wah, ladialah. Bareng gelang kang sarta ngangkranganmu kok rucat. Kowe nganggo sandangan kang sarwa prasaja ning kok malah ketok wibawa. Kanjeng Hyang kula dipun titipi kalian Ratu Amarta ingkang wujudipun jim utawi Gandharwa.